Jan luar biasa. Alhamdulillah. Gitarup kuwi nganti kaya mumbul-mumbula. Ketiban lagu plong-plong-plong ki mau. Krono aku nek Boten. Ngedap-edapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, so Ibu Hajah Fitri. Ibu Hajah Fitri kesanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Saya dalu menika tutup giling. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Alhamdulillah. Mak Cangik Yulimbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyak terus. Wis wau kula rungokke nika kok. Lah piye? Masa lek dalange monoton ora nek banyolane ya penontonnya ora iso guyu. Ampun melih kok dalang, ampun melih kok nggen wayang, nggen campur sari. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana-suasana humoris. Nggih. Mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti tidak mau diajak untuk berpikir, tapi harus kita ajak selalu bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalu menika. Nggih, luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton ini tekan buri ngono lho Mas. Wah, biasa ngriki nek sing delok rame kula ora gumun, Mas. Sebabe? Wong ora bayar kok. Nek bayar mesti. Ning niate sing kagungan dalem lak nyenengne wong akeh. Niki sing iso diarani inama akmalu biniat. Artinya niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga berbagi kebahagiaan dan berbagi kesenangan. Betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Niki Mas. Mula seneng buka apa tutup giling gini. Tutup giling. Lho, tutup gilinge kaya ngene Mas nutuk cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki cobi. Aku jane mau teko Pak Kanto. Kene rada maju ben kena lampu. Omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh teko iki lho. Lah piye wong buka giling ra diceluk tutup giling iki ya. Lho, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah iya, buka ya dhewe ra roh kok roh ditutup ki terus piye? Lho. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi Mas. Ora, iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam minum air. Yo wetenge kembung ya. Mas, ngene lho peribahasa, peribahasa. Ngeten. Sampeyan ki nek bengi ki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampeyan ora melu lho. Pak Haji Rudi ki karepe budal sapa? Karo Mas Kangko. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah memang iki tahun-tahun pecah bengi iki. Kok tahun-tahun pecah. Tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ora ndonga sing elekno nyapu. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbak pusi mek aku tok dadi. Wong kuwi nun pangapunten Mas. Panjenengan niku mimpin yoga sak menten kathahipun. Tanggal jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gedhe no. Tesih dipun paringi tanggal jawab Maranggono nggih. Sik dhewe tanggung jawab pemusik, sik dhewe tanggung jawab tukang son, tukang panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan itu pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. Lah abot nyapa dilakoni. Lho. Wong urip iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan. Pak Haji Rudi arpa kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Kaya ruru wae kowe. Lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane iki kowe iki jane Jak omongan kok nyerekal terus. Klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Lho, maksudnya Pak Haji Rudi iki ngejak seneng. Dum-dum sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah awakmu pra ya seneng. Kowe rohe Pak Rudi seneng. Lho. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora seneng. Mikir. Lho. Mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh meneh. Iya, wong ki terlalu apa ya jenenge berpikir buruk ki ngene iki. Dangkal pikirane dangkal. Sampean ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Ngene iki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ki ben penak ngono lho. Kaya uru-uru wae iki. Lho. Iki cangkemmu ki jane
Wong dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji iki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug, urun donga, melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi nyapa aku melu mikir barang. Iya ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen linggo, teng ngadeg yo kernet. Kowe ngomong ngene wae kowe, angel dijak omong kowe. Sing dimaksud jog nglitik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawab ya. Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo komunikasi biar enak kok. Aku ki jane dalang kelas iki wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe bisa cetha ngono lho. Ngajeni ngono lho. Ngono. Aku yo aja ngadeg kaya dalang eko lho, aku tau apuk pisan lho. Anu kok Mas Kluthuk niku napa-napa dipaido Mas. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono ki butuhe golek seneng, butuhe golek seneng. Seneng apa? Kowe ra cengengesan bayar larang ming guyang-guyu tok kowe. Lho, pancen dibayar ki ben kon guyu ngene iki ya. Jane gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Ngono kowe? Lho, ora meneng piye engko aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing ngomong. Wah, kenyeh. Omong lah bermutu blas. Weh, aku padahal ngomong tak toto lho, Mas. Iya, iya. Dasar omong sing bermutu. Pak Kangko. Dalam. Dalu menika mujudke sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. Ngono. Dalu menika Pak Rudi nimbalin jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi saya bengi dadi awan. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ono buka, ono tutup. Mulane kalau wingi menika buka giling, alhamdulillah petani hasilnya melimpah ruah. Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, nimbali panjenengan paring panghipur dumateng sedaya warga berkat ing dalu menika. Niki nduduhke wujude syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kula wondene kaya Mas Kangko karo Kang Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwijo Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Iya, iya. Saka Mbah Sukron medun ning aku. Leres. Apa lek tunas ki mesti apik. Tebu ki nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo. Urung mesti lek tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Jadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, dicengengesan kowe. Aku ora ngerti, iki ora tebu tok, iki rencanane jagung ki somben subur. Lah sebabe Mas, diuyu wong sakmene iki lho. Iki maune ki jagung ki, maune jagung ki. Batenku ki sapa kok madhep rono kae. Penot wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke. Lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua. Ya iki, kowe ra mudeng kok ngono diomongi ra percaya. Kene tak kandhani. Pangapunten Mas Kangko. Ya. Masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi raos hormat para kepemerintahan Forkopincam lenggah. Nggih. Wonten Bapak TNI Polri nggih lenggah. Kepala desa yang dikasih Pak Juwanto, Pak Lurah ya rawuh. Berarti ini salah satu bentuk serawungnya Pak Haji Rudi itu hebat. Kok kowe ngomongnya aku karo Pak Rudi lho. Pak Rudi karo aku padha-padha petani tebu. Masa? Aku ya petani tebu. Loh, lah kok ora omong kowe? Nandur tebu ki telu ning ngarep omahku. Tebu karo pring kuning ki tak tandur. Iki lho kowe omongmu ki ora kena dicekel ya iso. Lho omongan cekel ki rasamu ki terus nyambit. Mulutmu adalah harimaumu. Ya. Kuwi mbiyen, lek saiki ki jarimu adalah harimaumu. Loh, kok saged? Lho iya no. Mbiyen mulutmu adalah harimaumu. Okay. Tapi sekarang tuh jarimu harimaumu. Kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain. Kowe kena pasal kowe cilaka kowe. Ya. Iya lah. Komen sing larani ati. Komen sing larani ati, kowe kena pasal. Bener. Ya ora? Undang-undang penyalahgunaan ITE. Bener. Jadi duduk mulutmu harimaumu dulu. Sekarang itu adalah jarimu harimaumu. Nek lak ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Urung mesti sing mbawone kuwi. Ya apa iya? Ajining diri saka lati. Berarti lek dirine latine apik, dirine jati dirine ya mesti apik. Kowe roh bupatimu? Bupatimu. Ngerti? Sapa? Pas Giri Sanjoko. Bupati Ponorogo lho kuwi. Latine apik, janjine apik, nyatane ya kecekel KPK.
Kowe mau jane rasa omong kuwi wis malah. Kok ngendi-ngendi kok kowe iki kok. Ya ora? Iya nek Urung mesti. Urung mesti, kabeh urung mesti ya. Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka jati diri. Jati diri. Hati-hati lho golek. Nek lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak gumantung saka ajining raga gumantung saka busana. Nah, iki gandengane. Nah kuwi lho. Ajining raga saka busana. Saiki iki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Sing jas-jasan. Sepaton, gilap. Terus ajining raga saka busana. Berarti lek busanane apik mesti tumindake ya apik. Urung mesti nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas. Ayo. Nggih sepatu gilap. Heeh. Tas kalor ngidul ya bermerek. Sing ngomong sapa? Mbok Ajin iki ragane kaya ngono. Ketoke sing dadi provokatore demo pati iki to ketoke. Ya, nek tapi ki ya bener. Lah iki. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi deloken saka perilakunya. Ora disawang saka njabane, tapi jerone. Dalam bahasa Inggris mengatakan that look from the but look from the outside, but look from the outside. Don't look from the outside, but from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Kilo. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu jenius. Iya, kudu berpikir ki kaya ngono. Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapne saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Lu ngono. Ya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbah Sukron nitis gan putrane njur padha karo wong tuane urung. Urung mesti. Enak apa? Lah kan wawan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, Berarti wawan ora ceblok adoh saka wite. urung mesti. Lek gondol codot kaya adoh saka wite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok salah, Pak. Urung mesti diterapne iki bener. kacang mongso ninggalo lanjaran. Kacang mongso ninggalo lanjaran. Urung mesti. Lah lek kacang iki digondol Garuda. Yo ninggal lanjaran yo. Kae lak nggon sponsor kae, Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduhno lho. Urung mesti, Pak. Lho kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng apa yo ngunduh yo. Iki pepatahe wong Jawa lho, wong nandur ngunduh utang nyaur. Urung mesti tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing endah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari wi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapukane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru Kencing berdiri. kuwi pepatah sing diskriminasi. Kok saged? Guru kencing berdiri, Murid kencing berlari. padahal guru ki enek sing lanang enek sing wedok. Kowe tau tumon, guru wedok nguyuh ngadeg. Lah ndeledek kok kene, ya. Mbok kowe ning ngesore ben iso kuyon raimu kuwi. Mun dijak omong kaya iso kon ndi. Dadi rong mesti. Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian. Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian kaya bengiki. Proses. Berakit-rakit Dahulu berenang-renang Ke tepian. bersakit-sakit Dahulu Bersenang-senang. kemudian awake dhewe iki flashback tahun 2020. flashback apa? Tahun 2020 20. musim napa nika? Corona Pak. Corona, Covid. Berakit-rakit dahulu. Sing lara ki lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora slamet ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti Pak Kangko. urung mesti. Pak Kangko. Dalem. Urung mesti. Iya ya. Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas nopo? Lha tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho, Iya wayangan ning mujudke syukur. syukur kowe roh kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu. Dengan riset penelitian saya di tahun 2025, bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh, Saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. lemu tuku riset ning ndi pasar ndi? Riset matamu kuwi. Riset Ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak mong iki. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gething kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Kene ngono. Kowe kata kemaki. Piye lemu neliti piye coba? Wong ki syukur lan orane iki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede.
Dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga, Mas. Oh, wong lanang swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga, duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi, bengi nganti isuk dienggo murakapi keluarga. Itu tanggung jawab presiden rumah tangga. Tapi lek wong wedok itu ada 2 kriteria. Oh, contohnya Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangane neraka, Pak. Sik. Kowe ra ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arep tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra penak ta iki omongane iki. Sik, ana tembang iso nggelar iso nggulung. Nek ayu neraka, Pak. Nek elek swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik ngemak bakung, sok kala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora manut kodrat. Ora manut kodrat. Kurang trimo. Ya ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Rambut. Bojoku ndek tiru-tiruyan. Ya disemir. Semir ijo. Lho, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan ndek ngletak. pas bal-balan wingi. Bal-balan ndek iki. Lah bojomu ngletak turune ngono. Rambutnya semir ijo. Akhire, Mas. Ndase pangan wedhus. Wah, kira suka. Anu jane kon ngemut wae. Iya. Ki mboten? Heeh, ya. Mripat wis blalak-blalak. Sakra wong wedok sik kurang trimo sik templek lensa templek plastik. Karepe ben saya apik. Softland. Ki mboten? Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa baterai. Wis kurang apik apa? Irung wis bangir sakra sik kurang trimo sik disuntik silikon. Ben bangir. Ora solikin to? Mboten. Oh. Silikon. Bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon to. Kayak malah ora bangir kok. Lah terus malah minggir dredek. Minggir ngiwa minggir nengen. Barang foto keluarga malah kayak kalong lah. Ya ora? Untu wis miji timun sik kurang trimo templek kawat. Masyaallah. Sik dikawat sik dibegel. Masyaallah. Ya ora? Berarti wong wedok iki kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu kuwi. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Lho. Oleh rezeki koyo kuwi sapa ki mau. Kowe apik. Iki wong wedok. Wong wedok ya. Apik. Heeh. Oh wedok ya ngerti aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki. Contone wong wedok elek contone sapa? Samine karo Umi. Sapa kuwi Samine Umi? Tukang masak. Ya apa nggih Samini barang iki lho. Karo aku ngene. Kabeh iki lah nganggo alasan nyapa Samini karo ki mau kok. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana ora maneka warna. Mujudke syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek ki malah swarga. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno cadangenipun swarga. Wong elek swarga. Nek wong ayu neraka. Panjenengan mireng, Mas. Ya, ngerti aku. Wong ayu neraka. Wong elek swarga. Pertanyaanku. Lek tekok sing angel iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu. Neraka. Wong ayu neraka. Elek swarga. Saiki pertanyaane. Lho, Pak. Jagung bakarane lho ya. Nggih. Apa kuwi? Tanggung perkarane. Heeh. Purwodadi kutane. Ya, adoh kuwi. Adoh. Aja guyang-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Isa tak gondeli tembungmu lho ya. Nggih ya Pak Kangko. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek swarga. Takonku Bang Sulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitri Aningsih sing duwe gawe iki ayu wae elek. Wong enek lho, wong enek. Mas Kangko. Apa? Aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis sakno dhewe kuwi. Lho, Bu Hajah kan mau diandan ayune ora ayu nek sore. Ayu apa elek saiki? Ayu kuwi neraka, elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Ngene wae saiki. Tanggung bakarane tanggung perkarane. Bu Hajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Ayu pelek. Ayu pelek. Kowe ra ingah-ingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Sekali metu wis. Pada pertanyaan pasti ada jawaban. Saksine piyayi sak menten katahe kok iso. Ayu neraka, elek swarga. Kok kowe Bu Hajah Fitri kuwi ayu apa elek? Rene yo kowe, ndang etok rene lho. Nah, lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono.
Nggih. Mbok liyane kuwi to Pak Kangko. Ora iso. Ono. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo, Bu Fitri. Lah, menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing pilih-pilih iki. Ora konsisten. Ora konsisten. Ayu apa pelek karek milih to? Ayu. Berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing domah neraka. Pak Kangkon nyun sewu klarifikasi niki. Klarifikasi piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tutup giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbalin jenengan terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhire swarga ngono lho. Berarti nerakane mung dilu. Nerakane mek dilu tok ngono lho. Dadi nerakane diwakilne bojomu ya. Cangkemmu. Aku ora melu-melu kok iso mbok ketutke. Dilu wae. Dilu lho. Aku ora neraka kok wakilan. Lah mbok kowe budal sik kok iso mangsamu. Mosok bojomu ra gelem dilu tok. Ndak, mangsane. Ngene iki lho, pangapunten Mas. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri, mangke dipun tampi keng garwa. Lajeng benjing dipun masak, gawe panganan dipangan sakmene mbane jur barokahi. Duwike nggih mbayari yoga sinden tukang son panggung sesuk dikekke bojone barokahi meneh. Sik dingge sangu anake dijajan anake jajakne kancane sak sekolahan sik barokahi meneh. Lho kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamu kok asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lillahi ya apik. Wae dicontoh to. Kok ro kowe? Loh, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok tasakuran nih, rumangsane piye kowe iki? Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane putri iki cacah ana loro. Lho kuwi. Sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho sebabe? Ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Ora kowe. Lho aku ora ngerti ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur kayak dendam kok karo sampean. Aku ngene lho rate kok mek ngene tok. Karo. Dendam kowe, ayo. Aku lek suwi-suwi joget ngene-ngene lho aku. Pak Rudi menika nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih sinergi kalih jenengan Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tak tuk gaduk nun sewu nggih. Wong Jawa. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lagi. Jajal. Gen genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke ora tiba-tiba. Ora tiba-tiba ya wis. Usik kuat to olahraga. Sik kuat. Wong olahraga. Tuwek tapi Cina. Ya, nah, Pak Rudi menika wis pas mergo napa asmane Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani, wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa Jawi Jiwi. Nggih. Loh, ora mudeng kok. Dagelan diperok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis. Nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Dagelan sing nemu asam urat iki. Lah wong ki ono lorone. Kakean iki ngono kuwi. Ayo wis rasah iki. Gunem ae iki. Gontak ganti. Alah, kaleme. Ya kene ndamuni. Gontak ganti adek sejek. Lho sing gontak ganti sapa wong karo sampean terus kok gontak ganti iki piye? Ganti liyane kok bener. Saya mang kritik kali pundi daleme tulung aku. Dadak omong kok iki. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya tapi ki conten Mas iki. Nggih. Aku wong serius lho Mas, mbok kira ora serius. Prinsip iki penting. Happy wife, happy life. Happy wife, happy life. Apa bahagiakan istrimu, kedepannya keluarga akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah ki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Oh no. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Perang kono. Pak Rudi nang kene, ora nang Inggris. Omahe kene kok nang Inggris. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki. Inggris. Rudi ki ru ki ro,
Apa sik jelaske iki apa ki? Mbok Jawa. Lho, Jawa ki njikok saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini lho Mas. Oh, ana Jawa. Pak Rudi ki ru karo di. Nggih. Berarti lek Jawane ro karo do. Berarti ro ki hana cara. Hana cara iki papat sekawan karo do. Hana cara do 6. Papat karo 6 10. Papat karo 6 angkane 1 karo 0. Jumlahe 1. yen digoleki menika judu. Judune tadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu judune jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Elok. Berarti apik ya, syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki kang ki ko ki ko. Oh, kang ki digawe ko. Kone tetep ko. Dadi hana cara ko 5 karo ko 5. 10 angkane 1 karo 0. Berarti jumlahe 1. Jodoh. Wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Wah, aku kira ngerti nek sampean duwe materi kira ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti kuwi gampang haus ngene ya. Ya. Alhamdulillah ya. Mas Kangko ko karo ko temune 10. Temune ya jodoh. Terus sing ditandur? Sing ditandur tebu. Tebu kita bu ki bo. Ana cara kodo top itu karo bo. Ana cara kodo to sawala padha jaya maga bo 18. 7 karo 18 slawe iki angkane 2 karo 5. Jumlahe 7 yen digoleki jodoh rezeki pati jodoh. Loh. Jodone asile tebu dingge nanggap Mas. Nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Dadi jodoh ki rezeki kabeh Mas. Di antara Mas Rudi Mas Kangko karo tebu wis jodoh kabeh. Tibane jodoh kabeh. Lho. Napa rezeki sik ning aku ning sampean. Iya. Napa jenengmu? Klitik. Klitik iki kok karo to. Nggih. Hana caraka. Ko ki 5. Nggih. Karo tik ito. Hana caraka data. 5 karo 7 12 angkane 1 kalih 2. Yen dijumlah 3. Jodoh rezeki pati. Lho. Dadi lah kok kene iki. Iki ramalan Jawa. Ramalan Jawa layakno aja langkung mbok jak terus. Ya arepe nyimplah ngene aku. Lho iya, iki hati-hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane 12 iya, 12 ki angkane 1 karo 2 jumlahe 3. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh Mas Kangko jodoh tiba tanduran tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Lho, aku tiba pati. Dadi hati-hati nyambut gawe kowe. Lah mboten kula tok to Mas. Sapa? Lah niki Kluthuk. Lah kuwi kluthuk ki kok karo to. Ko 5 to 7 jumlahe 12 1 karo 2 jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodone Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa Mas? Pati. Kamu kok 3 ya? Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kluthuk tibane ya 3. Lah iya piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh lah matane. Lah patine didhisikne ya Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik. Piye Mas Jajal? Nek aku mau piye Jajal? Jodoh rezeki pati. Berarti keri nggih. Keri. Jodoh rezeki pati. Klitik. Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Wong kuwi karek nglakoni urip, golek jodoh. Nek wis temu jodone mesti nyantol rezekine. Nek wis jodoh rezeki kuwi sanding, pati manut Gusti. Niki pripun, Mbok? Pati jodoh rezeki. Pati jodoh rezeki. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya, matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tibake kleru aku mau. Iki lho wong iki nek keweden ya ngene iki. Tibake aku mau tibake padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng Mas. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Dados sekedar untuk napa nggih merefresh suasana. Mboten kersanipun kepenak. Kyai Kediri itu lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, lakon nggih gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ngampil kalih napa setunggal? Lah monggo. Sampeyan apa pira?
Sembarang. Oke, siap. Anu tak goleke sing rada anu cantik wae. Kene nduk. Nih nduk, sampe nduk. Kene. Ya. Kabeh. Cepada nelongso jamane. Jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Ulat aja baten Yen dikongkon ya sing teman. Langsung tak duetke wae. Kene Siji loro. Oke no niki no. Oh karo Barekno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakitan. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden po arep antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umume kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayu. Yo kuwi apa to kuwi iki kok iso kae lho bagiamu kae lho tunas tebu kae lho. Ngono diopeni Gak karo gitu. ora iki sing kene ya kene wis kalah dhisik kok iso ngono. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Lho, kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kowe padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Kayak penyindang dulu ya. Gendang gelem ora? Ih galak ya, Cok. Pertama galak ning matnoku suwi Nyokot. Padang iki kowe. ora ngerti kok kowe mangsa. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih, leres. Serasi. Anu ya serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awe duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetep gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ade sampean ndek anak jenenge Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus engko arek dhewe. Emosi terus kaya Pak Kang. Ngono ya nduk ya. Iya, Ngono ya ben apik ngono. Cak ayu ngene. Saya guru awakmu iki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang saya lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya Bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek nang gone Jakarta nek trio maca. Terus enek trio libel. Terus enek penyanyi. Dua serigala. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak kayak nek grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, apa itu artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. Weh ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kang. Mawi penjan pirsani kados pundi? Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamarate. Alhamdulillah. Iki lho Nduk. Bagaikan Dewa dan Dewi. Kamajaya karo Kumarate. Sok nek kagungan putra dijenengne sapa Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan Nduk. Sapa Nduk? Coba kowe ngomong coba-coba. Abimanyu. Apik. Abimanyu. Apik. Abimanyu. Anakmu sampeyan cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Sapa ya, Mas? Sing rodok sing apik lho sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne kok. Lah ya mirip kan anake Anoman. Ya mirip to. Bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Apa-apa. Coba Nduk anu tak kepengin ngepenake nggon murung-rung piye coba. Rung. Nembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu. Iya. Lek sumeh kalah karo bojoku iki lho. Bojoku ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dengenane. Maksane kok iso. Malah penak to nek. Welak ya welak. Apa to Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok. Pamit aku ya kena.
yen ning tawang ya kenal. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kenal. Apa toh? Mayu nih ramdak mayu. Nanti kalau bedak aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya tak mlinti. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya ngono. Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nimasida asik. Weh, jan luar biasa. Kamajaya, Kamarate. Nggih. Kamajaya, Komodo. Dadi Awakmu komodo tadi sampean kok lagi gampang melet to, Mas. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise apa leh? Aku dikei surprise. Kene. Surprise apa leh? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih. merek. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, mereknya Charles sih. Sampean wis tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya The Sedotan. Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Loh, iki Kulit asli. iso nggoda pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso mben kulite iki tak klontok. Wah kaya jara sandal. Terus diajeng terus. Balik nang ngene mbaknya, Mbak. Ini tak betak. Ade, sangone arak bareng. AM kuwi AM. Nanti maju gini, ben kena padangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kowe gak kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sore ngat? Sore diombe jengat. Wong gawe jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Loro awan loro surure. Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masyaallah Pak Kangkong. Nggih. Menika saribet kalih Keng Garwa. Oh, kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kuduk aja yo. Yo Turunan nyambik. Bisa kaya entut ngono jenenge. Aku mbok elek terus semua Aku ngelek-ngelek. Mosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek nganti omak jotos nang lho ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar mbledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mengan kaku malah kewer-kewer kaya kebonan. Tembang lho Ayo rada ben ganti kono. Oh, Aku pengen ngrungokne suaramu. Ada porene to?
Yo sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Mas. Iku ora kaya iki yo. Ngene iki malah garapane penak kasar-kasar. Maksudnya apane? Sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune lempeng. Wong ngene kaya berkat. Sayang kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Loh, yo ridho. Masa wedok jenenge ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu enggak ridho aku enggak nafas. Loh, alah mati yo. Wah, blesi sing lanang ra tegel. Lah iya. Wis sing lanang ra tegel. Kudune ngene. Gajah, kamu kayak ini. Kamu kayak ini coba kamu. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. Ayah. Ayah. Ayah ridho enggak kalau aku tidur? Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok arep turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho enggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku enggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan iki kok. Yo, jajal banget sayang. Ing sarina. Ing sarina. Lan ngene aku yen krungu swaramu niku. sayang. Sampeyan kudu-kudu. Piye sayang? Kudu Apa sayang? kudu tak pegat. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut jeno training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? pengen sesuatu yang harum. Oh, deh tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah. Mesti larang. Mangane bingung parfum kok Paris. Harum ora? Harum pol, larang iki mesti. Gane 100 sih ya Hani. Paris 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30. KW. Pengen harum? Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Tangan sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jale. Kok sio-sio? Ayo. Nanya. Tak kandhake pacarku lho kowe. Pacarmu ndi? Aku pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh. Kene Yanto. Jangan maju. Jangan maju. Selingkuh. Bojomu selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. Wah, modelnya digandeng langsung. Langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho. Kok ya cocok ya. Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang yo. Sangeyo, sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong bisine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku bar tak sama kamu lagi. Iya.
Terus nanda. Ing sarina. Ing sarina. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh, wis to. Datang Gimana sih Hani? Datan kenggang Sara ampun welas lamun. Lah iya takon nyawang aku Dadi nyidam sari. nyawang aku takon welas sithik. Oh iya. Lamun doh caketing ati. Mas, aku ki dadi bojomu aku tumbaske omah ngono lho Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku gak Tekone omah loro gelem nggoni sampean. gelem Omah Dora rumah jangkrik lho. Ndeles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit gulung. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho Rabiuk ngengkak aku iki. Tapi rasane kaya uwis Kakang. Wah, Rasane kaya wis mbok apa. ngono ki saurut. Apa iya Yayi? Apa iya Yayi? Aku kok suyuk jijik. Kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso. Tete digundul. Iki ban nyeluk Kakang to nyeluk biung ban. Ya. Aduh segonya metu. Lawannya Anda. Iso digelandang kaya saya. Yen cedak tansah ngulaan. Aku penyanyi rock. Sida. Oh. Asih maaf sayang aku tuh lagi pilek ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan. Apa Mas kuwi? Paku payung. Kok jahat mentok. Ayo late koyo esbes. Ya. Hani aku kedinginan. Aduh matre. Kuwi ya. Kok iso? Nek kuwi mulai teruntal-teruntul ae. Kowe iki aja bae to, Fang. Bojoku pengen melu kowe lho. Aja Kene. Lah kan pengen dipeluk to, kan aku kadang. Wis cukup tak sanding ini wae. menel era. Terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti. Waduh. Saya. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek wis sayang. Aku kedinginan. Ngono, api-api. Api-api. Pindo mimi. Ayo Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Hayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. Ya. Sida asih. Sida asih Mas Kangko, dalam bawane ngampil niki nanti lagunya Roman. Tetep digawe rancak dalu niki. Apa lagune, Jo? No. Asik. Wah, iki Ya. Oh, teklek kecemplung kalian to kuwi. Oke. Oh. Aku yang ngadep. Karaku. Ya. Yo, Sama kamu. dijelasin dulu. Ya. Apa kan judulnya? Teklek kecemplung kalian kan? Janda baru. Oh, janda baru. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Yo, coba kayak Mak. Yuk. Tenang. Ya dong.
deg-degan Tuh mas, deg-degan jengkleng no. Piye kok ora kompak piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan Ya. Ngene ngono. Ayo. Deg-degan Dik. Kana lho kok madhep rene iki lho kok iso. Iki ning tak jengking asam urat to iki. Ora iki kok wis ora. Kowe iki yo madhep rene. Ayo dadi Yo, sithik ning memuaskan lho. Deg-degan jantukku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener sliramu wis pepisahan Ping telu ngono kuwi ya, Mas. Oke. Coba. Mas. Teratapan Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Eleke iki lho. Lah nyapa? Sing jenggleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo nyak. Lah sing jenggleng kene kono sing agresif. Ora ngerti wong tuwa ki ya ngono. Kene tak derekke. Aku yo. Kene tak derekke lenggah ya diajeng. Makasih ya. Ayo ya sama-sama. Wong yo antah. Piye to? Ewangan aku. Lho kok piye? Sik to, ben penakno lho. Garwamu ki ya ditutke kok iso. Ben iki bojoke seruntul aja. Kok seruntul kok iso. Mas, dalam kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. Nggih, saking Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih. Juga terima kasih kanggo panjenengan Bapak Haji Sugiran. Amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap. Majo kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan, Mas. Saking panjenengan Ibu Hajah Fitri. Nyuwun lakon Gerajakan Banyuwangi. Lah niki, kudu diaturke niki. Semaring ngartos 300.000 sembah nuwun. Gerajakan Banyuwangi. Amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini di YouTube 3.500. Pasang mata juga. Yang ada di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. Betul. Terus matur sembah nuwun konco-konco dari media sosial. Mlakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Dadi iki pomo 5.000 punjul diklumpukne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem jampi sayah panjenengan Ibu Fitri. Hajah Fitri. Banyuwangenan. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwi Irnawati. Iki Mbak. Panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya keket fungsi neng Madiun Jakarta ayo rukun tetep merdeka panas laku orang gawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya keket Madiun Jakarta yo rukun tetep merdeka
spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Duwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Duwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon mburi piyayine merati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Cantik. Sing siji gede, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jane dia dendam karo aku. Sing bisi iki lho. Halo mau bisi. Tahu. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Sing bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten. Nggih no. Pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumpuliti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Saya mau live TikTok terus. Suarane kiane bialang-bialangan. Belayo, lah suarane kendhek lambian. Banget. Oh, enak lho. Oh, ngono iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, leres. Ah. So, Dalam Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? Sukluduk. aku lek krungu suwi kudu moro. Lah iya. Nyerembahi. Wah, janger ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Inine simetris. Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate, tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Neng ndi? Diguak wiwik kene lho. Kok tak buang ora iso omong manfaat mata. Wah, bleset tok sampean iki. Noswanto. Ah, tangane jangan. Bela, mau apa lo? Lah, pusan. Lah, eman yo. Ayo, Mas. Bah. Cek Mas, lepo. Ngono kuwi. Lah kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya. mlaku sik. Ayo Mas. Weh lah cuy. Ngono jajal. Lah cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Urung kok nang. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Tak mood gundulmu. Wong wis dikandani
Iki nek wis rampung njur sampean bengok. Itu yang apik. Rampung bengok. Itu yang apik. Lah iya. Besok karo komet ya. Angel ram iki kok yo. Belena sing terakhir yuk. Setan. Kenang wetan Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Ah. Wah. Lor lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kaliviat Liviat Loh, iki janger ki mesti lho, ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Angel saiki ngopeni dagelan tuwek sitok kuwi. Susah sangat kisah. Piye to ki? Wis ta. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Kadung tak kon minggir. Minggir ngono aku. Tak kon atraksi sithik ra. Ya. Kok dadi klarap kan. Tanah India. Gomalaring. Gumeliaring Taman Sari Nusantara.
Penggemar berat saka Kediri parang kumpul bengi iki Mas Jo. Kalebet Mas Joko saka Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Bagor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon Jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa, Birgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, Gerajakan Banyuwangi. Yuk, dados. Mak-mak Indonesia, Ponorogo. Mas Tarno, Tania Jaya. Ferry Andrea, terima kasih.
Idrisa, terima kasih. Mas Tarno, salam untuk Mas Klutuk. Nah. Tasih kalih Mas Jo Grindik leres Mas Kang. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwi Jolaras Indonesia. Satu Mbak Mayang Anjarsari, dua Mbak Wanda Amara. Nah, pokoke nek sinden Deli urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang adol nggih, kirang adol. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Semangat. Terutama sing enong. Lah ya. Tahanis gak iso. Supon musik cur. Apa ini tanam yang deh. Ayo Mas Dono, berpacu dalam melodi. Musiknya Indonesia. Yo. Oke, you ready? Hey on. Hey on. Ha ha ha. Samping son family biasa. Terima kasih. Iki dua karakter yang berbeda Mas Klinik lho. Antara Mayang karo Wanda ki beda karaktere. Karakteripun. Oleh Mayang niku kan kula ndeleke jenengan to, Bos. Nek Wanda kan ya nembe niki. Kari-kari iki. Ning wis sepakat, wis sumpah arep melu Dwi Jolaras Indonesia selamanya. Ngoten nggih. Sampeyan pun sepakat, Dik. Sumpah prasetyamu arepe tetep ngabdi nggon Dwi Jolaras ya. Insyaallah. Padha karo aku tak adekke selawase ya. Tak adekke selawase wis to. Wis pegawan kotak, Nduk. Ya arep nyapa Ponorogo ya anu gitar ae. Kula nggih ngoten. Dua karakter yang berbeda. Nek Mayang kuwi wis kagungan garwa, nek Wanda ki masih perawan. Oh, malah sing cilik niki sing kagungan garwa. Wis SMP sampun manak pindho niku. Iya. Kita cilik kok haus. Ku enak kok. Oh. Percaya ora? Beda karo Wanda, Wanda ki pun pengah. Jawaban bocah sing jujur ki ngono ki timbang tedeng aling-aling njur bloko suto wae. Biasanya sing menang-menang niki lho malah sing piye ning burine. Ya. Iki jinak-jinak merpati to, Nduk. Iki malah karakternya jinak-jinak merpati. Jadi jedeki ngadoh kan nggon peteng dekem ngene. Kuwi ya wis padha karo kuwi SD terus double. Ya ora to, Pak. Ora ya. Nek wis terbukti kok sing paling meneng dhewe iki siji paling nemen dhewe sing Dwi Jolaras ki Burini. Dadi masa ngeten iki. Burini iki mesti meneng ora nek sing ngambah. Masa Burini ajeng kenjenan nyanyi bokong sewa. Ning bener lho Mas yo, penyemangate kanca-kanca Dwi Jolaras iki Wanda.